udah. Mau wis nang dua lho, Mas. Iki arep piro asline? Cah. Suara gue ngantek serak iku. Jeglong-jeglonge tukang ngendang. Lah ngerti ngono ora kei rokok kowe mau. Lah dalan. Kowe ki semangat ngendang yo semangat iki jeglong-jeglonge kacane. Lho. Aku ngentekne ngentek teh telu. Pantesan dia gemuk ya Mas, dia bahagia banget. Jangan berisik ada orang hajatan. Ada orang hajatan. Nggih, nyuwun ngapunten Bu. Nggih. Udah bercandaan. Wong hajatan kok remen-remen iki maksudnya Ngopi apa ngopi? Ngopi. Woi. masih bersama Prasetyo CS Campur Sari di bawah pimpinan Mas Ganteng sing feminim. Anjing.